Nggih niki dherekaken kersa Habib Bidin Habib Muhammad Bakil sedanten para habaib teng mriki ingkang kula hormati nerasaken kitab Minhajut Thalibin kula badhe maos Kitabul Haji. Teng kitab kula halaman 34. Terus niki termasuk kitab kesangyipun Habib Ali Al-Habsyi Shahibu Simtid Durar niki kitab Minhajut Thalibin. Kula terangaken tentang haji amanat. Nggih, nak biasane tiang mati, nggih, tiang mati kadung boten haji, padahal status ketika hidup niku mampu, itu tirkahnya harus diantaranya dipakai haji napa? Amanat. Sampai kadang-kadang warise itu nakal. Gus rasa kajeno saiki larang 36 juta, nek wis mati wae kaji amanat. Haji amanat mau 12 juta, Madura wani 6 juta. Terus saya sugeng niku hajine ku larang bebas. Dendani mati mengke kaji amanat. Niku regane langkung napa? Murah. Biasanya nak murah niku sah napa boten sah. Tapi niku pun populer kan kaji amanat. Tapi niki kula bali nerangno kajine makdub. Jadi orang yang sakit yang secara lahir itu tidak akan napa? Sembuh. Niku sakjane pun saged dihajikan yang hidup. Dados ora usah ngenteni napa? Mati. Niki penting kalau aturakan karena kalau dia masih hidup ikut memutuskan sebagian hartanya untuk haji, berarti dia untuk ganjarane niat, ganjarane komitmen. Tenak kadung mati niku sing niat itu keluarga. Ya bae kadang ora duwe mental kepengen napa? Haji. Cara malaikat gaji kan rodok rugi wong ora niat ke haji kok untuk ganjaran haji. Wis kadung napa? Mati. Lah niku kula waosaken saene niku nak jenengan di keluarga sing wis ra potongan urip, nggih. Wis ra potongan urip. Niku di makdubno napa? Makdubno. Terus niki kula waos kitab Minhajut Thalibin. Bismillahirrahmanirrahim. Anna usani istita'atu tahsilihi bi ghairihi. Jadi anna usani uta werna kang pamimpin pindho iku istita'atu tahsilihi, iku kemampuan ngasilno haji tapi oleh ngasilno bi ghairihi sebab pelantaran liyane wong. Faman mongko te sapane wong mati sapa man wa fi zimmatihi lan khali iku ing dalam tanggungane man hajjun te haji wajib mongko wajib apa lihjaju ngajekno anhu saking mayit mintir katihi saking tinggalane mayit. Terus teng mriki wal ma'dub al ajiz anil haji dibakas ma'dub. Dados niki sing dereng populer nggih dados nek wonten tiyang stroke wis ora potongan napa urip, paham nggih? Niku keluarga harus memutuskan dia disuruh niat napa? Haji dadi ora usah ngenteni napa? Mati. Terus kita iso pesen tiyang Madura napa wong Medan sing teng Mekah kan napa? Ngajekno. Lah nek dene takok nak mabrur 20 juta, nak asal kaji 4 juta gitu kok niku pesen order napa? Tapi niki kalian hormat Habib Ja'far kula menangi sama beliau teng mriki nggih kersane kita untuk barokah fikih nggih. Ya untuk barokah wali, untuk barokah napa? Fikih. Dados cerita haji makdum ngeten. Nabi itu kan luar biasa wa kulluhu min Rasulillahi multamisun ghurfam minal bahri aw rusfam minat. Dados ngeten. Nabi itu ketika numpak unta, kalian fadl misanan, fadl bin ab. Itu dicegat. Kalian imro'atun min khosam. Ini asal usul fikih niki. Imro'atun min khosam wayu, fadl ganteng. Lah niku imro'atun min khosam badhe tangklet. Ya fadl itu canom, ya pelirik-pelirikan. Habis Nabi dibelokno ku dipalingkan supaya ora delok cawe wedok niku. Cawe wedok niku tangklet, ya Rasulullah inna faridatawa ala ibadihi atrokat abi syekhon kabiron la yastati'u ayasbuta ala rohilah. Niki sayang sekali ya Rasulullah engkau haji dan keputusan fardu haji ini bapak saya pun sepuh. Kula ngerti bapak kula kepen haji tapi saat ini pun boten saged. Apa dia harus saya hajikan? Terus Nabi menjawab, umpama bapakmu diutang terus mbok sahur cukup ta ora? Ya cekap ya Rasulullah, sementing di sahur. Terus nanti utang niku ibadahnya di sahur, buatan istighfar, paham nggih? Kadang wong sementing istighfar kabeh beres, utang kok istighfari. Utang niku di sahur, salat qodok subuh qodok sik lagi nopo? Istighfar ora qodok tapi nopo? Ngaji gak ngaji mau istighfar. Akhirnya
Dawe Nabi ya cukup. Fadainu wa ahaqqu bil qada. Mulane utang mbek urusan pangeran wajib napa? Disaur. Niku Imam Bukhari ngebabkan bab niku sampai 3 kali. Setunggal di babno babul futya fit thoriq. Bab takok ning dalan. Dados kiai ora usah jaga imet teman-teman. Nabi niku sayyidul awalin wal akhirin. Dicegat wong ning dalan ditakok iki ya jawab. Ora kok terus gak sopan takok kok ning dalan. Nah sampean kiai latihan wajib kon mulai. Selain untuk sowanan iso sinau sik. Dados gayane takok ning omah, takokan sik. Jawabe ning omah. Mergo kesempatan apa? Mutolaah. Namun untuk gula 2 kilo, 3 kilo kan lumayan. Sing jelas itu kesempatan apa? Nabi itu segampang utang dalan nonton takok gitu dijawab saat itu juga. Mulane Imam Bukhari ngebabno niku babul futya fit thoriq, bab memberi fatwa di jalan. Ya ali ya, nek ning dalan nang takok jawab. Dijajal ya sing gampang-gampang lho sing angel-angel ruwet. Terus niku akhirnya dijawab. Terus nomor kalih riyen niku yo nyuwun sewu lho. Takok yo sak kecekele. Ora kok pepe wong wedok ape takok terus nglibatno ngongkon wong lanang. Sing di masalah wong wedok kok sing kok takok wong lanang. Terus riyen niku ya segampang itu. Beragama niku gampang ya pokoke sak keneke. Ya terus ini penting kalau aturaken terus Imam Bukhari ngebabno niku Kitabul Futya fit thoriq. Terus Imam Syafi'i ngebabkan begini. Istitoah niku memasukkan istitoah bil ghairi. Piyambake nyontono ngeten, ada orang valid atau orang setengah mati atau sakit parah. Dia kaya raya. Yuqalu lahu astatiu an abniya hadayiddar. Saya mampu membangun ini rumah. Padahal tiang itu setengah setruk. Karena dia punya uang untuk artinya untuk dikatakan mampu itu tidak harus kamu sendiri yang mampu, tapi bisa saja karena kamu punya uang menyuruh orang lain untuk bangun rumah, dan itu bisa dibahasakan mampu bangun rumah. Padahal kita raiso nyekel cetok, raiso macul, raiso ngecor. Lah haji itu syaratnya mustati. Maka siapapun yang sakit tapi secara finansial cukup maka tetap wajib dengan cara menyewa orang yang menghajikan. Dan selain faktor riwayat Imro'atun bin Khos'am, perempuan dari Khos'am tadi, juga ada logika bahwa untuk dikatakan mustati itu bisa melibatkan uang. Kados tiang sakit parah, dia bisa mengatakan astati'u an abniya hadhihi dar, saya mampu membangun rumah ini. Padahal macul era kuat, mlaku wae ra kuat, tapi duwe 1 miliar. Timbang kowe maco tapi kerene ra karuan. Iku bangun gubuk lho ra kuat. Mau kuat yo pringe tangga sing digo paham. Rada masalah maksudnya. Nah, dados niku kearifane Imam Bukhari ngebabno babul futya fit thoriq. Dados Islam niku nggih segampang iku. Nabi ditangkleti tiyang teng dalan, ya Rasulullah bapakku. Itu kan kula tak cerita sedikit ya. Pas haji difardukan, niku yang ikut haji itu 114.000. Sopo sing ra ngenes kabeh kepengen roh carane haji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus cawe wedok ni ngenes wong sakmono akeh kaji kok bapakku gak melok. Mulane Nabi terus dicegat. Dicegat teng dalan. Ya Rasulullah, sayang keputusan Allah taala haji wajib niku kok bapakku lampun sakit. Terus niki kula suwun sing gadah keluarga sakit ora usah ngenteni napa mati nggih, didorong ben haji saiki mergo mumpung cek urip dia ikut terlibat iku mutusno. Ya wis inovane dol, ya wis kairi sing tuwa iku dol, sehingga Allah mencatat dia memang ingin haji. Tapi nak dekne ora melok niat terus mati, ahli warisnya ngajekno iku mau prosedur ben iso maris. Paham ya? Lah engko nak wong iki ditulis kaji malaikat protes, ora tau niat kaji kok ditulis kaji. Benten nak ijek urip lumayan urun napa? Niat. Ya sing kebuku sing kuru iku dol. Golek sing paket mabrur 20 juta lah. Mergo ya kadang ya ono kabeh ayo. Neng nggonku iso 12 juta mabrur, nak 6 50-50. Ibadah kok ngono. Kacau. Nak 12 juta tak golekno sing khusyuk, nak 6 asal-asalan maksudnya. Ribet. Ya tapi wau pangeran iku arhamur rahimin. Ngono sing ditampa ke kadang, ibadah nu sing tenanan ditampa ke kadang, sing rapati tenanan ditampa ke kadang. Nggih kata ulama sing nek ibadah ku santai. Mergi yakin Allah iku apian. Napa Allah iku
apian. Nggih kula terusaken dados makdzub nggih. Wal makdzub utawi wong sing lemah al ajiz kang apes anil haji sang haji binafsihi lan awak dhewe neman in wajada ujrata man yakhuju anhu bi ujratil misli lazimahu. Lah ini sing unik teng bab fikih niki sing rada aneh, fikih radi aneh. Tapi kayak aneh ra aneh tapi iki dawuh ulama. Kabeh para habaib dawuh Imam Nawawi wali kutub sing aran kitab niki. Walau bazala waladuhu au ajnabiyun malan lil ujrah lam yajib qabuluhu fil asal. Dadi wong dikajekno wong ora wajib nampa. Mergo nak bangsa dhuwit iku potensi suatu saat diudat. Ndak padahal sing ngekeki anake dhewe. Niku ora dianeh. Tapi nak walau badalal waladu at wajaba qabulu. Wa kadza al ajnabiyyu fil asal. Tapi nak anake muni ngene, "Pak, aku pengen Mekah, engko kowe tak kajekno." Aku sing ngajekno jenengan, iki wajib ditampa. Tapi nak muni, "Pak, jenengan tak kei dhuwit." Pokoknya nak rupa dhuwit niku fikih ku kok lucu. Pokoknya darani ora wajib ditampa, mergo bangsa dhuwit ku gampang dieling-eling. Kadang wong salam ketemplek kiai Habib 1.000 ngoten niku mun njaluk swarga. Dadi bangsa dhuwit ku kudu entuk. Mulane salam templek wong hati-hati 1.000 niku ya njaluk. Beb tak pangestune dongakno toko kula laris badine miliatan, jebule mau 100.000. Kowe mosok muni, nak sak miliat mandi kan yo ora pantes. Kiai ki ngoten, kula anggere salami templek wong sering wis curiga, jebule ape nyalek. Aduh. Mulane kula kadang mbek medhit ku seneng. Gak ribet, gak kakean pesen, medhit kok pesen. Maksudnya sampean tak latih dadi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing bener. Kena dilomani umat yo sing seneng. Piye-piye umat sing lomo iku anut didikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ke di umat medhit atau salam templek yo sing seneng, gak ngebot-ngeboti hisab. Pokoke urip tanggih to nggih. Lah sampean tak nyongan-nyangoni aku tak tampa bareng ning akhirat nuntut. Eling lho Gus tau tak songoni kembus swarga. Lali aku. Lah piron? 100.000 ora iso go tuku swarga. Ribet. Lah nah cara fikih jenenge li'idzamil minnah, potensi diundat. Mulane bangsa lewat dhuwit iku tidak wajib diterima dan otomatis ora kok wajib napa haji. Dadi misale sampean kiai dikei dhuwit wong, jiran kula kajekno tidak wajib menerima. Mergo nak rupa dhuwit li'idzamil minnah, nggih mau li'idzamil minnah. Mergo nak azmun iku balung, bahasa Arab ya rada ruwet. Azmun iku balung, nak idzam iku gedhe. Dimana bahasa Arab itu wala-wali. Kibron itu sombong, nak kibarun itu gede. Bahasa Arab itu ya rodok ruwet sidik-sidik. Macam orang melok di bahasa tadi guys. Anut mawon apa? Anut mawon orang melok di bahasa. Ya terus niki fikih sing unik niku. Andekan anaknya atau orang lain mengasih uang untuk upah yang haji, mengupahkan orang haji untuk bapaknya yang sakit itu tidak wajib diterima. Karena potensi diundat. Mergo ikhlas wonten batase. Kula nus pengalaman ikhlas wonten batase. Kowe ndek kanca melarat. Dhisik dirumat kene pondok. Ngono iku ikhlas. Bareng kowe sugih kowe eling. Terus narip aku tangi sak miliar. Gak ono, gak eling dhisik tak rumat aku. Dadi ikhlas iku ono durasine. Ono kedaluwarsane. Tapi nek kowe terus kancame ikhlas. Kowe golekno bojo kancamu iku ikhlas. Nak entuk melek. Suatu saat kowe entuk ayu dene entuk elek. Kok pengen aku dhisik sing golekno. Keton beb golekno sing tok. Lah maksudnya iki cerita bener Imam Nawawi. Pokoke bangsa dhuwit iku masalah. Kowe ndek kanca akrab, dhisik di rumah. Ikhlas gak sampean ke rumah? Suatu saat kancamu sugih, numpak Alphard, kowe ngontel. Kowe nak nganti gak utang atau gak njuk jasa top tenan iki. Wali tenan wis. Tak daftarno yakin tak daftar. Tapi kemungkinannya itu kecil. Mesti ngeleng-ngeleng. Bisa tak rumat saiki lali uang. Nggih, mesti dongkol tuh. Lha iku minnah. Mulane surep ku sanut Imam Ghazali natu ulama-ulama. Wis mulane kula bolak-balik cerita. Wonten wong melarat, zaman sugih kancane akeh, bareng zaman melarat itu ora ono kancane ora ono sing nili. Dene ngelus. Zaman sugih dorene aku melarat dorarene. Dikandani wonten Habib alim dikandani. Ya malah penak ngono to. Kowe saiki kuli bangunan. Anak kancamu dorene malah nggo tontonan to. Dhisik sosialita ning hotel ning mall. Suatu bareng melarat kancamu sing sugih tetep niliki pas manol ning pasar disentaki wong.
Ayo kowe milih ditiliki apa milih ora? Milih mboten. Paham ya? Dadi urip nganggo ilmu. Nggih nganggo napa? Ilmu. Mulane kula sering didhawuhi bapak, hak ngelola wong seneng iku luwih angel timbang ngelola wong gedeng. Wong gedeng wong liya ben wong liya, nek wong seneng ribet, ngundang, ngatur, ngejami. Nek ora kecewa, ruwet. Wong gedeng wis wong liya selawase wong liya. Wong seneng ku ribet, ngelola wong seneng ku ribet. Ya tapi ku barokah jenenge wong seneng, tapi ya ribet sithik-sithik. Artinya ben sampean urip ku sing seneng. Ketemu wong seneng ya seneng, ketemu wong gedeng ya seneng. Sekolah bolak-balik matur, gue nak lagi nenengan mbek bojomu iku enak, sanggep wae biaya murah. Nak nenengane ora ngajak ning mall, ora ngajak mlaku-mlaku. Alhamdulillah. Lah rukun niku malah juk mlaku-mlaku. Berarti pas seneng ya apik, pas ra seneng ya apik. Maksudnya tak latih syukur sampean iki. Lha iku dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mukmin inna amrahu kullahu khairun. In asobatur na'ma syakara fakana khairan lah. Wa in asobatul balwa atau darra sabara fakana khairan lah. Dadi wong mukmin apik terus. Untuk nikmat syukur ya apik, untuk balak sabar ya apik. Belajakno bojo ya ibadah, dua muk sabar ya ibadah. Saiki milih ndi ibadah berbiaya apa berbiaya? Ayo jawab. Ayo milih ndi? Milih sing biaya apa sing gratis? Nah, gratis syaratnya digo bal-balan sabar. Niki ijazah nggih. Ayo menika bilna. Santri-santri. Siap ya? Apa Pak Pri? Mau sabar ta mau damu? Biaya berapa? Biaya, lan ora duit. Nah, niki kalian hormat Habib Ja'far niki spesial kula beto kitab Jami'ul Usul fil Auliya. Niki mau kula maos niki kitab niki sering diwaos para ulama termasuk diwaos Habib Lutfi, diwaos hampir semua thariqah. Niki manhaj sing dilambai Habib Ja'far, dilambai para habaib, para kiai ngelola daerah kados Indonesia. Saya ulang malih ngelola daerah kados napa? Indonesia. Niku lawas mawon teng kitab Jami'ul Usul fil Auliya halaman 265. Mun asih rada kitab angsal difoto. Nah niki angsal di-share Habib Muhammad wong perkara kitab ya napa? Nah niki angsal di-share wong. Maksudnya kitab tok ampun raine kula. Maksudnya kitab tok. Mah kula waos iki. Kula waos Arabe khatam mengke kula maknani dados sing ahli Arab ben pun. Wa Allah taala ila Daud. Nggih, Nabi Allah taala paring wahyu teng Nabi Daud. Lama anifa min mujalasati badil fusak. Karena Nabi Daud agak angkuh tidak mau ngancani tiang-tiang fasik atau nasihati tiang-tiang fasik. Wa nahahum an majlisi wa'dhi. Terus Nabi Daud pernah bikin pengumuman sing oleh ngaji sing bersih tok, sing fasik ra oleh melok napa? Ngaji. Dadi ngaji disterilkan dulu, ra oleh fasik, rai-rai mesum ra oleh. Terus Allah Ta'ala dawuh Nabi Daud. Mboten iki wonten kitab, mungkin ora percaya difoto. Difoto, diwaca, terus dipigura jimat. Ya Daud innal mustaqima la yahtaju ilaika. Wong saleh ora butuh kowe, sedurunge ketemu kowe wis saleh. Wal mu'wad utawa wong sing bengkok idza lam tuqimhu falima arsaltu. Lah nek wong bengkok-bengkok kowe ora gelem dandani, lah gunane apa kaya tak angkat dadi rasul? Rasul kok nganggur gak gelem apa? Dandani. Terus fa'at kholahum fi silki julasai wa jama'ati ifadati. Akhirnya orang-orang itu boleh ikut ngaji. Falai tasyiri hal min qaidin bi kufri dzalamati wal fusak hatta yutradu bil ya'si min ilaji amradihim al qalbiyah. Wa hal wudi al irsyad wasiyasa illa lil mu'wad ad-dal. Wahal yalzamu ayakuna jami'ul napa mulaqani nabi dzikri ahlan ditarki wat tajrid wal istiqomah. Saat terus dawe kitab niki wa hadhihi siyasa al hasanah masa alaihal masyayikh wasalaf wal mursyidun wa atbaqa alaihal mutaakhirun li ghalabati rafatihim wa tamawuji rahmatihim ala amatil muslimin. Wa in kunta fi syakkin mimma bayyana farji ilal ikhya wal minanil kubra wa tabaqati sufyah li sya'roni. Terus niki cerita
kiai-kiai Indonesia niku zaman Wali Songo ngantos sakniki niku wis mulai kancanan pejabat sing kadang yo ketangkep KPK, mulai kancanan tonggo sing kadang terus kecekel polisi mergo nyolong pitik. Kadang yo bina wong sing ora tau ngopi mbek bojone ngopine meneng warung mergo ora daftar sing ayu, semacam-macam lah tiyang niku. Wis pokoke lah terus nak kowe dakwah ngenteni wong saleh tok, ana sing ora tau marung tapi meneng rasani wong nyalano. Terus macam-macam lah. Dan niku dawuh ulama-ulama tetap kita bina nggih, napa tetap kita bina piye-piye iku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah terus nak menyangkut kehidupan pejabat atau kehidupan sosialitas yang elit-elit. Wa qalu la ba'sa bita nawuli ba'di syahawat al-mubahah li nafsi idza dhaufat anil qiyam bil ibadah. Kama annahu la ba'sa bilub siyab al-fakhirah. Izharon li ni'matillah wa kama annahu la ba'sa bi akli ta'am al-ladzid wa syurbil ma'il ladzid al-barid li aslis tijlabil a'dha li syukri bi azmin wa quwwatin kama alaihi sadat asyadiliyah. Faqad kana al-arif asyadili yaqul li ashabi kulu min atyabit ta'am washrabu min aladzi syarab wa namu ala auto'il firas wal basu al yanathiyab wa aksiru min zikri rabbikum. Fa idza amila ahadukum dzalik wa qala alhamdulillah yastajibu kullu udwin minhu lisyukri fi khilafi ma idza lam yafal dzalik fa innahu yaqul alhamdulillah wa innahu wa indahu ismi izazun wa ba'du sukhtin ala maqdurillah. Dados cara mazhab Sadili nak isam syukur nak klambenan apik nak isam syukur mangan gudeg isam syukur nyate timbang mangan sego mambu gayane muni alhamdulillah tapi sistem tubuh Anda menolak. Suwarongan murah puanase ra karuan muni alhamdulillah tapi kulitem iku gudiken. Muangan sego jagung rodok mambu gayane muni alhamdulillah bar mencret. Iku ora oleh. Sistem alhamdulillah harus diterima oleh tubuh kita. Maksudnya kitab mazhab napa? Mazhab napa? Sadili. Maksudnya ngaten sampean ngiyai iku ngelola wong melarat nggih monggo, ngelola wong sugih engkek nggih monggo, setengah sugih setengah melarat nggih monggo, sing tanggal 6 sugih tanggal tuwek melarat nggih. Sohibul kredit biasanya kan sugih ana wektune. Angger wae tanggal melarat. Engko nak tukang nagih wis kliwat tanggale sugih neh mlete meneh wae tanggal melarat. Nah, dadi melarat sakniki bisa diketahui mergo napa? Wonten tanggale. Terus niki kalau cerita-cerita kenapa para wali-wali kita nyon sewu yo ono wali sing senengane ning hotel ketemu wong-wong sugih pakanane enak-enak dorong desa wali kok amen mangan enak amen ngene-ngene iku yo ono ilmune. Abdul Hasan Asyadili itu putih-putih macak nggo anteng pakaiane apik ditakoki kenapa apa jenengan macak ngono ben santriku ora mikir nyangoni dadi kabeh ono ilmune. Dan sampean tawaduk numpak ontel klambine elek masih ora jaluk santrimu ya mikir kena kiai ku ngeban iso mulih ta ora. Wis ontel aja ngeban. Ngel kalau tiang kan dikon bayar iku ontel, ra dikon bayar iku yo ribet. Terus niki kalau spesial hormat Habib Jafar niki di mengke wonten sing moto, sampean moto Pak Pri ya. Siap ya. Di foto di sinaoni kok di figura nggo jimat yo. Terus niki cerita-cerita tradisine ulama-ulama riyen niku logikane niku yes piye-piye iku tanggamu warga Indonesia supaya keadaane dibina. Malah sebagian riwayat Nabi Dawud didhawuhi man radda li abikon katab tuhu jihbidzan. Wong sing iso balekno wong belok sing minggat sangka aku tak tulis ulama gede nek iso nobatno wong fasik. Lan sampeyan aja kaget nek ana tokoh terkenal nobatno preman terkenal ya aja kaget. Wong kira melok nobatno komen. Nah ini yang terakhir kula waos halaman 58. Tulis Pak Supri. Engko di apa? Di foto halaman 5 pinten? Niki terakhir niki. Sampeyan pun ngaji normal niki. Niki ngaji wali nih. Banyak kitabnya jenenge Jami'ul Usul fil Auliya, mboten. Jadi badhe ngaji niki normale nggih. Ya wali wis normale tapi kenapa apa. Niki kula waos ya. Bismillahirrahmanirrahim halaman 59
Ra'aitu Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa Nuhan alaihi salam, ini dawuh Abdul Hasan Asyadzili. Wa malakan baina yadayhima. Faqala law alima Nuhun min qaumih kama alima Muhammadun alaihi salam min qaumih ma da'a alaihim. Gini ku la tazar alal ardi minal kafirina dayar. Terus ngeten. Tiang misalnya lagi kafir. Di sistem tubuhnya dia kan ada sperma. Laisa wae sperma kedua, ketiga, keempat itu calon tiang mukmin. Nah iki mbok dongakno mati, berarti calon generasinya yang mukmin juga ikut mati. Nah di sini sirine kena apa Kanjeng Nabi ketika ana wong kafir ape nyiksa beliau, padahal jelas-jelas kafir sing kepengin bunuh beliau, malah Nabi donga Allahumma mahdi qaumi fa innahum la ya'lam. Iku sirine mergo ana nasamatan sing suatu saat ada turunan sing suatu saat menapa mukmin. Tapi Nabi Nuh ya ora salah karena Nabi Nuh ketemu wong kafir sing didelok gene iku turunane ora ono sing ape mukmin. Nah terus niki. Walau alima Muhammadun alaihi salam ma alima Nuhun ma amhalahum tarfata ainin walakin amhalahum li ilmi anna fi aslabihim ma yu'minu wa yas'adu biliqa'i rabbih faqala Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Jadi sirinya kenapa Nabi itu habis disakiti kayak gitu? Bahkan malakul jabal usul apa diberti nopo gunung, tapi Nabi malah donga Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun, karena Nabi tahu di sistem tubuh orang-orang itu ada calon turunan-turunan mukmin. Kalau saat itu mati berarti generasi yang akan datang ikut mati. Padahal itu calon mukmin. Terus niki bentuk hormatullah teng Habib Ja'far, teng keluarga mriki, keluarga Al-Kaf, keluarga Sekap sedanten ingkang kula hormati. Niki kitab ingkang diwaos para habaib, para kiai termasuk sing damel rutinan Habib Lutfi, jenenge kitab Jami'ul Usul fil Auliya. Foto ya. Foto saiki tengko, saiki aku langsung mulai kiai aku. Foto. Was nak keliru. Engko moto gambare. Cek di foto sih. Hilang. Lagi di Mustafa ke situ. Mau kamu ilah Daud. Lo kok judulnya gak penting. Judulnya apa? Terus niki clear ya, dados kersane napa? Kumpul tiang sae nggih sae, kumpul tiang mboten sae sing niate bina nggih napa? Sae. Sing elek kumpul wong fasik mergo katut lha iku elek. Lha iku ora bina jenenge, pancen butuh fasike ben kanca. Niku kerja sama jenenge mboten napa? Bina. Terus niki mazhab-mazhab Syadzili nggih Naqsyabandi sedanten niki didawaken teng kitab-kitab napa? Jami'ul Usul fil Auliya. Terus waqat kanal Arif Abdul Hasan Asyadzili qad tasawwu sirah yaqul yang bagi lisa Allah ya'mural murid nggih biram dunya illa ba'da ayyumah hitalahu bisaton qabla dzalik yazkuru lahu fi ma yahsuru lahu min anwa'it tafarrudat alilahiyah taqarrubat alilahiyah wal lataif ar-rabbaniyah wal ulum alladuniyah. Dadi ana wong lagi seneng donya ya aja terus kok ninggal donya kabeh kok kaget ambek napa Islam. Bikin sarana dia tuh nikmati Islam dulu. Nikmati sholat tuh di atas harta, nikmati ibadah di atas segalanya. Nah, iku lagi mbok latih kok sithik-sithik, aja mbok langsung mbok latih biromyit dunya. Terus intine kula kepengin piye-piye Quran nggih, kula cerita sithik tentang ilmu Quran. Allah taala ku kadang nyifati dzate nu sederhana. Aku iku pangeran. Pangeran ku apa? Allazi at'amahum min ju'i wa amanahum
Menawa pangeran iku yo nak kowe lesu tak kei mangan. Kamu dihilangkan dari rasa nopo? Takut. Misalnya kowe urip zaman PKI, zaman dhisik Belanda kan yo ribet, setiap saat ada ancaman pembunuhan. Saiki kowe iso turu ning gedung lekor, iso cangkruk ning alun-alun aman, yo ono polisi, ono donga, ono macam-macam kan yo kepenak alladzi atamahum min ju'i wa amanahum min khauf. Mulane Islam yo gampang, mulane ayat Islam yo khairun ya qal itamutu am Islam piye? Sangger mangan-mangan yo napa? Islam. Segampang iku. Lah niku madhabe Abdul Hasan napa? Asyadili. Nggih, ngoten mugi-mugi barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.